Assalamualaikum sedulurku, aku arek review mic asli SVX555 sing receivere wis digital kabeh kanan kiri termasuk wis digital kabeh ya sedulur. Bahannya aluminium, butuh kaleng-kaleng. Terus receivere wis digital kabeh. Orang nganggo aksesoris, orang nganggo apa-apa. Sing penting muni lan yakin. Di satria tes loti. Lek kanggo suara dhewe wis masuk. Suarane kulen, enak sedulur. Regane 800.000 mawon, ora usah larang-larang. Di satria tes. Oke, saiki njajal mic wireless siji ne. Saurunge dikirim ya sedulur, pastine aman kabeh. Yen ora ono kendala. Ono kopere, kelengkapan koper, mic 2, receiver, terus kabel output, terus kabel AC apa kabel power, kabel powernya, kabel power receiver, terus apa ini kuning-kuning di loti des resi tanpa enek kendala nih, matur suwun.